gedhek troco yen udan bledek bapak kerja yen mung ana proyek biyen durung kramikan arep turu adem kanginan penting saben dina iso mangan saiki aku
rasane kok padha tempe apa kaya ngene rasane wong ora duwe cintaku mbok ya sampun le nesu kabeh iso rasa kudu nganggo maju duwe manan paras bagus mundak beda karo atimu rungokno tembangan
Berberi apa Ken? Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Berpasangan, berpasangan, berpasangan. Janji kokoh, janji kokoh, janji kokoh. Saling cinta, saling hormat, saling jaga, saling ridho, musyawarah untuk sakinah. Aku wis hafal tembok sakinah lho. Ya, ana tembok pramuka apa lho, Kak? Ora. Cerita sing paling larani nalika bapak lunga ninggalke keluarga nelongso nanging kudu tak terima sing gawe tambah lara wong tuwa ana kaya ra ana ngendi kasih sayangi sing kaya cah liyane
Lanange jagat dadi kaya
kowe lapo katresnan kang mas wong bagus tak jaluk ojo seleh katresnan pancene tresno kuwi akeh pacobaan. suwon wis ngancani aku selama iki wis isa saling nguat-nguati kudu wong liya sing rasana hubungan iki berlanjut.
dadi apa ya yang? Lek aku dadi pengendang wae. Aku
iku